disesuaikan kostumnya Tommy. Gak ngerti sampe disesuaikan kostum apa. Loh, Wong nang sebelah ondo iku ana bapak polisi. loh, ngerti ya? Aku nek ngomong wedok dibedil cangkemku seneng nyonyor. Loh, bapak polisi ki mang mari tak takoni sak gurunge awake dhewe munggah iki mau tak takoni. Pak lan napa jenengan kok ten mriki? Mari ngawal mami. Lah lan napa? Mantun kecakup niku wau ngoten. Anane kecakup soale wekku gak jelas. Nggih, monggo Mi. Sami sehat sedaya nggih. Sing kompak guri gak kompak belas. Rasan-rasan tok isoke. Sami sehat sedaya nggih. Sehat awake. Ugi sehat rezekine. Pinaringan berkah Gusti Allah kesehatan rezeki kata barokah. Sehat ugi pamong desane sugeng dalu Bapak. Ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum. Lho belak jadi baleni maneh. Suaramu iki cocokno karo kostume Mi. Iki ngono awake dhewe iki acara nduk kene iki mungkin untuk yang pertama. Tapi yang berapa tahun lalu itu pernah nduk gone gerane Bapak Kepala Desa lek mboten suping. Nah iki Bapak. Yuk, Mas yo pertama iki tahun meneh wis dijob langsung DP barusan iki. Muga-muga Mi nggih. Atur kunjuk dumateng para rawuh, para sepuh pini sepuh aji ingkang sampun mirsani pagelaran Akbar Budi Wijaya. Sami-sami monggo kita pirsani pagelaran bedayan serba-serbi ingkang dipunaturi sederek seniwati keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Nggih. Oke, mboten suping ngaturaken matur sembah nuwun kagem channel YouTube yang hadir pada malam hari ini yang sudah bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Ugi kunjuk matur sembah nuwun katur ibu-ibu sing ngeladeni awake dhewe iki. Oh nggih, ibu-ibu PKK, matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Lodene enak. Jodis pokoke. Jodis. Nggih. Wah, aku mau kari-kari tak korepi kenek laos. Lho, pras kula wau niku lho Mi wonten daginge yo, enten tetelane yo. Laos tak lekai gak apa-apa ususku panuwun. Ugi matur sembah nuwun ingkang sampun rawuh nggih yuk. Nggih kagem penggemar-penggemar setia Budi Wijaya saking Sabu seluruh Jawa Timur. Paring pirsa Mi sabu niku napa kersane tiyang Jombang niku kersane mboten positif. Sahabat Budi Wijaya. Yang ini lho guys selendang ribet. Oh patrae awakmu ya gak wedok asli makane ya kepo. Nggih, sahabat Budi Wijaya tumplek-plek sak Jawa Timur. Matur sembah nuwun niki saking pundi niki Pak Cuwijak dhewe niki saking Paring. Aduh nggih. Nggih. Ya cidek to. Wong kare-kare wis Paring. Iya ta yuk. Iya to. Yuk yuk. Nggih. Monggo diwiwiti sesarengan duo Lollipop. Ayo, kelirik ya. Bisa nyanyi ayo keluar muda meresani kebiara serang Budi Wijaya. Bedayan serba-serbi menika yuk. Nggih. Ugi tumrape sing dereng semerap ngangkat gending-gending tradisional Jawa Timuran klasik ben gak punah ben gak ilang. Nggih, nguri-nguri nggih. Nguri budaya kita sami nggih. Nggih. Langsung kemawon. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan si cantik jelita Ning Bella Firmansa dan Ning Kiki Amelia.
Keningipun Salome sesarangan Mbak Bella kali Mbak Amel. Di belakang Ning Kiki Amelia akan saya tampilkan Ning Dias Aprilia dan Ning Christian. Ya, salam. Wetone Jombang Arep sutane Jombang sing ireng manis ora nate sambang arep manis wetone Nganjuk arep manis wetone Nganjuk sing ireng manis Kairingan kinipun Arumanis sesarangan Mbak Dias kali Mbak Yasalam. Nggih. Di belakang Ning Kristi akan saya tampilkan pelantun tebang-tebang manis campur sari Budi Wijaya, Ning Sanana Semerbaksen dan Ning Nyantika Dimas Anton. Atur kunjuk Bapak Febri kang sampun mirsani sembah nuwun. Masih pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya dan juga seorang mua yang terkenal di kota Jombang, Ning Ani Kumalasari Dewi Mustiko Tuban Sesarangan Ning Rani
asmara. Yuk sing rukun Serampat katur nyenengan sami. Ugi Guru Lamongan Selatan. Jatmo kang apa nedatan dewa tanah selalu hatiku kayuyan telaganmu saya nampai wangun dasar ayu lancar kuning ora werong hatiku tadi komeng tasemu sedikit aku terima Sesarengan Bu Menik kali Mbak Rani keiringanipun gending rampat. 3 seniwati sekaligus peranan-peranan penting Budi Wijaya ning Vikum Sukrisna ning Rizky dan ning Marsha Aulia. Sing dereng pirsa menika gendingi rating. Pengreman-pengreman asli Budi Wijaya 4 seniwati sekaligus ning Reni Suren, Mariati Sudarto, ning Titin Subayu dan ning Susan Warsono. Suka kudu eling lan waspada elang ngono rokok bataline lawe tresnane apot wis ana sing duwe ali-ali mbang kuningan tak lali-lali tansah kelingan sesatine karya ela piye isara menjoka
Sabaripun sekawan presiden kondangi Budi Wijaya. Monggo dipun lajengaken yuk. Pemain-pemain sinetron yang lagi membuming di jam-jam yang tertentu, Ning Endang Sukentut dan Ning Sartini dalam sinetron Luwung Lak Tung. matur sembah nuwun kagem sapa punden ugi tim Kopior Setro ugi saking Mbak Vida Mas Pomo matur sembah nuwun saking Sambeng Lamongan Segodo Batang Tari. jroning suka kudu eling lan was padha ya ramaku dhewe ya naralia marang sira Jago keluruk sami mawon iki sesarengan Bu Sartini kali Bu Endang Saropa. Senior-seniornya Budi Wijaya, 3 seniwati sekaligus Ning Yayu Karmala Saking Mantop Lamongan, Ning Mary, saking Mojosari, Ning Irma Arifin, saking Jombang. Senior-senior warga dalam keiriman gending jula-jula. Gimana kau sedaya seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya sesarengan bedayan serba serbi. Monggo langsung dilanjut. masih bersama Delewong Anti Galau dan juga trio Irama Jos THJ Audio Fortuna Letting idolani arah Jombang. Sumonggo Mas Jono.
ku arang maneka mbyai kula wis yo dong riko mikir sing kuno kari-kari manis kuryang manis tombyo iku wis yo andi pengen opo karo Kutha Jombang arane Jawa Timur latahe kutha disebut kutha beriman bersinnya panas dadi nyatane kutha satria pancen iku kabudayane Ludruk Budi Wijaya iku Ludruk andalane Kang Mas Didik Purwanto iku pimpinane Desari Pancasila sing dadi landasane wisata uga
contoh uga kanggo patuladan rakyat terus berjuang ningkatno pembangunan pancen maju kutha kabupaten Mbak Inga, Nggih Mami. inggih menika pasugatan Bedayan Sekar Sari serba serbi ingkang dipun lajengaken keluarga Seniwati Ludruk Budi Wijaya. Wonten woro-woro informasi yuk. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Kentut. Jroning suka kudu eling lan waspada bedo-bedane wong lali ki bedo sing eling ngomong rasa nggih omong wektu jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula Mami Okta Serli merinti di malam hari Lan kula ning Inge Wijaya. ngaturaken sugeng dalu lan Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.